rinenggo arum luhuring budaya nuhun kepareng hangaturaken wilujeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng paguyuban sandiwara ketoprak bakti kuncoro ingkang dipun pangarsani Ki Agus Subekti mijil saking Gunung Sari Klagen Kecamatan Batangan Kabupaten Pati. Nuwun para pamirsa pamiyarsa kadang sutrisna budaya keparenga kita sagudrahang nglajengaken pagelaran ing dalu menika minangkani dumateng pamundutanipun ingkang kawogan gati saha dipun sarujuki Dewan Sutradara Bakti Kuncoro. Dalu menika kepareng beber cariyos serial Pesugihan Nyai Blorong dumawah seri perangan Setiyoko Edan Bondo. Sutradara dipun Astara Komasdul Munati, Astrada Bagus Farel Warsiki, pendapuk Ki Bagus Hartono, ide cariyos Ki Anom Sulastur, sesepuh karawitan Bapak Sastra Suwaji, Pranoto Gening Kiraka Sunaryo, Wiro Swara Mas Bagus Karsito. Musik bakti nada dipun pandegani Bagus Bayu Saputra. Pangeliing Swarawati utawi pesinden ingkang dipun tindakaken dening Wara Gunarti. Atur panggrakiting pandapuan utawi para paraga-paragawati ingkang maragani salebeting cariyos ing dalu menika. Arekna Swida Kanjeng Ratu Kidul dipun tindakaken dening Mbak Ayu Jumlailawati. Nyai Blorong dipun paragani Mbak Ayu Supriyana. Juru kunci Ki Wungkuk dipun tindakaken dening Bagus Farel Warasiti. Dipati Gurdapati dipun Astara Komasdul Munati. Pati Gurdayuda dipun paragani Dimas Aris Hadi Sutekno. Raden Baskara dipun tindakaken dening Ki Bagus Hartono. Arekna Sumekar dipun paragani Mbak Ayu Siti Nurtiningsih. Aretna Sari dipun paragani Dimas Dwi Suyanti. Prabu Purba Kesuma dipun asta Ki Bagong Santoso. Setiyoko dipun asta Ki Agus Subekti. Lasmi dipun paragani Dimas Puah Ningwati. Singowagi dipun tindakaken dening Raka Mas Edi Prabowo. Pak Mangun dipun asta Ki Anom Sulastur. Warih dipun paragani Mbak Ayu Pipin Kasmiati. Purnomo dipun tindakaken dening Bagus Budi Utomo.
para magersari dipun tindakaken dening Sriwati Ayu Bakti Kunjara ewon dening ban dipun tindakaken dening Dimas Ayu Sri Gendek Repat utawi dagelan dipun tindakaken dening Bapak Grendel Sohandi Kartoleto pungkasane ngatur Sakutra Bakti Kunjara ngaturaken Suamir sari ngantos titi paripurnaning pawiyatan monggo sami memuji hasesati mugya kalis ing sabikala manggih ing rahayu jaya jaya wijayanti Bakti Kunjara jaya ing salamya nuwun